Halo guys, welcome back to my channel Wahyu Platae. Sorry guys yo, aku suwe ndak upload, jarang upload YouTube maneh. Yo iki mau mumpung ora udan sih, mumpung ora udan lagi terang, ya lumayan enek panas. Tapi sini mendung sih. Tapi yo tumben lagi mau gak udan, soalnya kita wingi-wingi ya udan ae. Ya iki aku ngevlog sithik-sithik lah, wis ngevlog keliling-keliling wae, ora ono bahasa nopo lah opo gak ono. Ya cuman pengen mlaku-mlaku ngono ae karo ngevlog lah. Seperti nemu opo ngono ning dalan ya guys ya. Enek sing apik opo lah opo ngono. Enek sing apik. Ki aku ning pinggir kali, guys. Ya ning pinggir cedak omah sih. Tapi ning kene emang tiap rumah itu ibaratnya pinggir rumah itu mesti enak kali ini kabeh sih. Dan iki wis mulai musim masuk musim gugur, mulai musim gugur guys. Tapi godong-godongnya sih agak sing ijo sih ini gini, durung mulai kuning karo abang. Ini wis memasuki paling bulan bulan 11 paling bulan 11 sih wis godong-godong mulai kuning, abang ngono api. Tapi saiki sik ijo-ijo kabeh lho, ya kan? Cek ijo. Durung total. Lah aku nek wis kuning kabeh kaya iki lho, guys. Kaya ndi? Kile-kile. Lah kok iki lho. Iki. Yes, ngene iki lho, guys. Yes, karo tak mlaku-mlaku, guys, yo. Yes, ya, bro. Delok-delok sekeliling. Nggo sepeda iki mau aku. Setia karo aku sing menemaniku kemana-mana ya toh. Yes yo, ambek mlaku wae lah, nggo menawa nemu apa ya kan. Aduh kampret lah. Oke okay. Ambek mlaku-mlaku guys yo. Sirku golek-golek jaran apa wedhus apa sapi ngono guys. Ning kene iki wake lho. Sapi, wedhus, jaran ngono. Durung dilebokne sih. Cek padha ning jaba kabeh. Ngono nek wis mulai salju paling lagi padha dilebokne ning kandang. Nek wis salju. Yang durung salju. Api-api ya, asri ngono rasane. Sejuk. Sejuk apa ne? Kademen kuwi, guys, nang kene iki, guys. Nang kene iki ndak ono panas. Panas iku jo bareng. Kae. Kene sapi ya, tapi aduh heram ning jero e. Biasane ning pinggir-pinggir dalanan iki wae, guys, kan. Kebune kabeh, guys. Kebune kabeh iki. Jadi ini kini ki, nek pomo pengen ternak ngono ya, iku harus izin guys. Ndak koyok neng omah, neng omah arep po duwe lahan apa ora duwe lahan iku wis pengen ngopeni wedhus, ngopeni sapi, wis ngopeni ngono wae. Diretne dene kene ora guys. Ning kene pengen ternak ngono harus izin, harus duwe lahan. Nah, lahane iku mampu apa gak? Nek ndak mampu ndak oleh. Ku neng kene yo, beda neng kene karo neng Indo. Lah aku nek anu abang kuning ini, guys. Godong-godong iki. Wis ngono kuwi. Paling bulan 11. Bulan 11 akhir, bulan 11 pertengahan. Nah, iki wedhus sih. Ngarep lho nek wedhus, guys. Ya, wedhus ah. Nah, iki nek wedhus harus jaran.
domba. Yo, neng ngarani domba yo. Domba apa? Sipik biasanya wate deh sih. Iki peternakan guru, iki peternakan kabeh. Saya pegawai nih resi. Ah, kamera belakang yo. Ya lah. Aduh sih gak ayem ya guys. Bek. Sungguhnya dulu no, melungker. Tapi udah no barang ini rada lebok nih lo guys. Paling dilebok nih nih salju no. Kita adem. Iki kan ulunnya kandel. Ya lah awak dewe. Meskipun wis jaketan ya sik adem men. Ya sekarang mlaku-mlaku nih guys yo. Yuk. Sekarang mlaku-mlaku maneh yo. Ajak muter-muter delok-delok. Daerah ini. Sekilas wae lah. Engko nek api akeh sing delok yo engko tak konten maneh, tak vlog maneh. Ya serake teng mlaku-mlaku tok ngene ngobrol mbuh apa sing diomong. Sing karo mlaku ngono guys yo. Sing pengen ngerti kaya apa sih ning luar negeri iki. Nah, ya yo ngene iki. Nah, kene muter-puter balik kene guys. Puter balik kene wae. Hai. Putar balik dek ini dan jembatan ini pun bisa buka nutup ini guys. Lahan mau bombong ini. Iki ngerti gane dhewe ya wis tinggi bal-balan. Enak lahan ijo ngene iki. Jelas iki bal-balan. Lho, apa lo ora di sapi kabeh ya. Iki apel, apel mbek jeblok kabeh. Ora enak sing ngepeki gul gede. Buak-buak iya. Mungkin ini yuk. No kan? Apel iya. Tapi bohong ini yuk. Ndak ono sing tak menukau. Apel hijau, apel abang. Main yang gini bentuk yang gini-gini iki guys yo. No, api yang ngono ya, gibabalan gak yo mending to. Ini bebelan gak yang mending nah. Gak pengen lah. Nah, ini
kandang gitu nih. Kita goes guys ya. Gue olahraga. Sambil kita olahraga guys. Oh mendung terus. Ini mendung terus. Mau krimis tapi ras itu yang bendino hutan terus tapi mau rap dan ben tak kon terang ben gak hutan eh. Mulai kuning kok. Gedung-gedung guys mulai rontok. Hai. Terus wong kene iki ya ramah-ramah guys wong e. Wong e ramah-ramah. Mancing. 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 Ora jowo, ora jowo basa mancing, guys. Oh iya lahan. Ya wedhus sapiku iki lha iki sukete nek nek wis lemu-lemu ngono di dipanen, diriti. Nek ngriti ora nggo babati ngono ora, nggo mesin kae. Langsung. Dadi sak kotak sak kotak. Iki nggo ditandu. Jadi persiapan pas musim salju. Ayo harapanmu aku cewekmu yo bu anter harapanmu tapi enggak kesampaian enggak teko berujung rontok kayak godong ini. Nah, guys, tekan dalan omahku, guys. Di dalan omahku rono. Ini mlaku rene sik wae ya. Santai-santai lah.
sekali ya. Kapal. Loh, iki sing deretan kene wis mulai kuning kabeh godhong-godhong iki. Rontok kabeh lho san. Ngarep. Ya kan? Tapi wis padha kuning kabeh nek sing kene. Nek sing kono mau durung. Sing gugur telah tiba. Lah, mobil awake api. Kene iki ndak ono guys garasi. Ditutupi kok ning Indo. Ning Indo tutupi dilebokne jero. Kene mobil wis njobo kabeh. Ini iki. Godhonge serontok kabeh. Delok wong mancing ya guys. Amsterdam 1920. Iwak ini kini kia oke loh. Gede gede lho iwak ae, sak lengen-lengen ngono lho. Tapi nek konangan mancing asine didendo. Ndak oleh. Entuk iwak ora ya nek iwak e ora. Nek anake iki enak tapi entuk ora karo. Mungkin ini hobi nih sepedaan guys. Ndak ono sing sepedaan motor motoran. Ini iki podo mlaku karo go asu terus sepedaan wis ngono-ngono kuwi ning kene iki. Enggak ono sing endi-endi go motor, endi-endi go motor. Ndak ono. Bal-balan ya cah cilik-cilik Drono. Galugalan drone. Cok. Bocah anak e sapa yo anene iki? Which YouTube account? Where are you go? Home. Home. Yeah. Oke. Okay. Oke, have fun. Watch your YouTube. Ya, channel YouTube. Channel YouTube. Like and subscribe. Like and subscribe. Anak sopo ngene iki bocah-bocah e. Dan sewenenge rame di video. Ya delok mancing. Logone kene guys ya. Kau samar keterangan banter tapi aku cempung neng kali gitu. Buan terlangin neng gini kok. Jadi sisiran minyak anu nu tidak nu harga diri nih. Keterangan kalah. Morak marik model madu ini berani. Nah, ini aku neng pinggir kali. Ya cedak omah sih. Deretan oma-oma. Mulai musim gugur. Godhong wis mulai kuning kabeh, abang rontok kabeh. Tapi durung kabeh sih enak sing ijo.
kapal perahu. Jadi ini gini guys, ini gini. Ada sing mobil, ada sing sepeda, ada sing pelaku. Nggih perahu. Pokoknya motor sing jarang ini, kaya ndak ono motor. Enek om motor iku motor mugi-mugi ngono. Ndak ono motor bebek-bebek. Kebanyakan motor mugi-mugi kabeh. Ah, ngono kae to. Lah, motornya gede-gede kabeh ngono ku. Iku sing sepeda motoran yo. Iku ya sing touring-touring. Jalan ato-ato lah. Mulih mau cedak-cedak ora ya semlaku, sepedaan go sepeda ontel pit. Ora kaya wong ngene dhewe. Tuku apa nih tuku cedak nih gue motor ini ya ora ini milih gue speed baru melaku aku sewira ngevlog guys kadang dia bingung harus ngevlog kayak konten apa gitu bingung ya nih menawa nih saran pengen apa dia yes, maksudnya sing selagi aku iso tak gawe ngono ya. Aku kadange wektune sing ndak ono, guys. Wektune sing ndak ono ada. Terus apa maneh iki wis ning kene ya udan e betino. Dadi arep gawe konten opo ki bingung. Dadi wis aku saiki sak petoke apa wae wis metu mlaku-mlaku wis ampe tak vlog ngono wae. Sekirane anu ya di upload ngono ae. Nggih ngisi anu lah, ngisi waktu. Pokoke ngisi waktu ya karo nyimpen memori selama aku ning kene, dadi gak ilang. Dadi simpen ning HP kan kadang ilang, terus memori ya bok. Makane ya diupload ning channel YouTube ngono ae. Gawe hiburan ngono. Hari oke? Ya, we're fine. Ya, fine. Oke. Mbakung-mbakung ngene, sepedaan kabeh ngene. Wis, ngene lah yo. Tak tutup ngono wis, lanjut kapan-kapan maneh wae lah. Engko apa wis sekiranyane tak vlog maneh ngono wae. Untuk saiki sementara sampai di sini saja. Lanjut lain hari, lain waktu, lain jam. Ndak ya ngono to. Aja langsung terus-terusan ndak apik. Saiki iki alon-alon kaya ngono ta. Ya wis. Sampai kene sik ya guys ya. Next video berikutnya. See you, bye-bye.